Witing tresna menika jalaran saking kulino lho, Den, Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe Apa? jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to. Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok ayu. gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mbok Aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. mboten lah kula teh. Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah iki nek jenengan nyimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Kok lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya meng sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to, Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho. Nek meng ora tresno iku suwe-suwe iso dadi tresno. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Tangi kula ya pun tresno kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Kang, Ana apa yo? Undang-undang kayak ngarep ngopi iki lho. ngopo ya wong lanang ki kok nilai wong wedok ki saka sikile? Ya ora apa-apa to yo. Mosok trimo ndeleng sikile wae ora oleh. Emangnya nopo nak sikile wong wedok ki kok iso nilai saka sikile? Aku metekon jawab apa? Lho kan swarga tuh kan di telapak kaki ibu. Dan nek kakine welek kan yo ora pantes. Ibune HP. Atur meneh. Dipastikan kuwi iki napak lemah apa ora. Nah ora napak lemah kan berarti kan kuwi ora menungso. Entel anak. Ngono lho, ndel bolong. Dong ora kowe. Ngono ya tekok. Ketik sapa Cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 e Akene disaut. pendak dina cerewet biar ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut. Pancen sindon sing terus tak bajing-bajing kaya ngene iki. Tin gue gak mau. Bajing moto. Ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan le lemu sing rada kuru Lah sithik. perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Lah perhatian nek aja lemu-lemu. Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wer aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Lah, Kok sik to? Kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae mengapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng ndobos Do. kabeh. Do. Do. Ngadeg do. Ngadeg kok tak Atek buat. do.
Iso ngadeg ora kowe dah. Ah, karo KW ditolak kok. Ah, karo KW ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kowe. Omane dadi. Oh, nek karo kae berarti gelem. Ngajak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono lah. Bener kowe. Yo. Saiki yo. Burung kena kan. Meneh. Ke. Si. Oh, coba sih. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renan ning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Apa ta? Kata Sih gandrung ming waton nembang wae. aleman. Apa ta? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Mbok rasa nganggo sih. Lah nggo apa? Ora, jane aku ra iso. Sono yo kepenak. Jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe. Kabeh tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apa nih? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo, tembang mar apa? Nek meng aku sing wis apal aku wegal. Waduh lah aku ra iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kok kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukina? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi yo kok. Saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan? Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngopo? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusus-usus dadi seneng. Ha iki saiki tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wes. Melbu anget metu pliket. Lah apa kuwi? Ayo apa? Kaya wis pernah krungu. Lah apa? Mbuh apa? Lah ya mbuh, wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal iki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol lho. Aku ki ora i. Aku iki bare ndek ini tuku sempak iki. Bare ndek ini ya. Iya, Kan dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye no? Paling nggonmu landhep paling. Ngono iki tips beno awet celana dalam iki piye ngono lho. Kowe mudeng ora pertanyaanku ki elek-elek ya. Aja wis elek gak mudeng iso tak mod dasem lho engko. Kowe tuku sempak seng. Jan wawet wi, kowe arep polah kaya apa gak bakalan jebol. Anjay. Info urun kuping. Lah nyapa kowe iki nyungir? Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kayak cah cilik mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lelehmu nglatih iki model piye?
Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lo sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang Aku contohnya mbok Kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, Apa kowe mlebu saka sapi tank? lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenane belum kok. Lah iya apa ora? Kopone wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya enek. Ngene iki apa? Saiki padha-padha wae. Oh, kowe masih iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok endi? Cepete lawang ya. Kowe nek menjurus omongmu kok jujur aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah dutek aku kroto. Ora enggak aku ning ngomong iki. Kroto, kroto. Cukup. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. po manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Rasa maido. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kayak cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo raiku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Leleh mung latih iki model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lo sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas? Yo pengen roh ae. Iki ireng karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Karena yo ora seneng lho warna neka-neka. Diomong desa yo mbok ben. Jembut iki minimal warnane 2 3. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ayo. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Aku ki semelange nek mintok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok dudui. Ayo. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Mas sing rupiah malah aku waduh. Wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem. Kate njaluk tolong apa iki? Kula badhe njaluk tolong soge tapi kula males nyambut gawe pun. Males nyambut gawe kepingin soge. Yo gak iso le. Ndek kene iki nggene pelarisan pengasian, lentrik, puter geling. Lalek soge tapi gak nyambut gawe. Gak iso angkat tangan, Bunda. Wong Bunda dhewe iki yo nyambut gawe. Mbok kira iki Bunda bendino ngene-ngene. Melekan bengi, gawe apa ya golek duit, dapat Bunda iso. Ya Bunda lapo? Buka praktek perdukunan. Meneng-menengan Bunda, turu-turu duit teko dhewe. Gak iso le ngene ku le. Kudu kerja, mulai kerja nyambut gawe, Bunda iso ngekeki pelarisan, ya. Terus kan iku rupamu kaya juwet, gak gelem kerja kok dadi apa masa depanmu iki, he? Suram iki Indonesia lah kok ngene kabeh pemudae. Kerja. Iki tak delok kon iki duwe bakat. Ya. Kecepatan tangan. Nyopet gelem ah nyopet. Ki nek awakmu diwehi nikmat no piye? Tiga nikmat tak nikmati. Lah nek diwehi cobaan Tak lakoni. jijingkas. Nek diwehi aku. Tiga sampean. Tak syukuri, Mas. Yes, masuk. Ngetek sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. Ronda ya diopeni to, Mas. Ya diopeni diragati barang piye wi.
Ora mek dilarang ya lho. Nemu karo kondi iki kaya roh-roh. Nek sekirane ora kuat to. Mundur ah. Nggon kuwi tak setel maju terus ora iso mundur. Ganti liyane. Ganti liyane piye maksudnya? Soke tenan piye? Lah kuwi parkiranmu piye kok antri barang. Lho kok jaran. Sing tekon aku tuku dompet nden dinggo ada apa? Tuku dompet kanggo wadah gelang. Gelang gede nden gelange sapa? Gelang gede, gelange nyonyai Mas Aris. Bu Aris. Bu Aris. Sangger gede ngene Bu Aris lho ya. Iya. Pangger ora Bu Aris tak kekrek genti. Alah wong kok ya padha gedene manuk ya gede kaya. Ya tuku kerdus nden dinggo wadah apa? Tuku kerdus kanggo wadah TV. TV gede nden TV-ne sapa? TV gede, TV-ne Mbak Aris. Ya. Aku pinter ta ya mung. Tuku gelas nden nggo wadah apa? Tuku gelas kanggo wadah susu. Mutiara kowe, mutiara. Susu. Kentir itu apa? Oh, situ. Meneng awaya. Kentir itu artinya pinter. Panjenengan selain cantik juga kentir alias pinter. Oh, matur nuwun sangat Pak Dalang. Saya kentir. Yes. Alhamdulillah. Anu Pak Dalang. Piye pripun? Saya mau bilang bahwa jenengan kalau dalang juga kentir. Sik. Kentir itu pinter hanya untuk wanita. Ngono biar kowe. Kalau untuk cowok, kalau untuk pria pinter itu bukan kentir. Apa? Tapi wasis. Oh, wasis. Wasis. Oke. Ini sinden-sinden kentir semua ya. Yes, karepmu. Ya pokoknya ya bendang de keturunan kaya Mas Gilang ka mau 6 ya to. Kendang de keturunan. Oh, Mas Gilang ki putrane 6. 6 jarene. Lah berarti anak ya padha anakmu no. Anakku padha. Anakmu ya 6. 6. Jenenge sapa? PI. Jenenge anak 6 ki mbok jenenge PI. Padha ya reng kok ndak pake ndak ya wong jenenge pake beda-beda engko ya. Lah anak 6 ki mboke anu bapake pira? 9. Anak 6 bapake 9. Anak 6 mbok jenengke PI. Umpama nyeluk nomor 1 GPI. GPI. Iya, anak nomor 2 ya ro PI to reng. Yen ngakon adus anak nomor 3 lu PI gek ndang adus. Oh nek 3 lu PI. 4 kon sinau. Ayo le 4 PI gek sinau. Nomor 5 ya mau PI to reng goblok ora. Oh GPI, ro PI, lu PI, 4 PI, mau PI. Lah sing anak nomor 6 nomor 6 kae jenenge Waluya Supii. Lek gak munggah terus piye? Gak munggah ya pancet kok kuno. Lah awakmu aku seneng. Maksudnya? Kan jere sampean Seta, seneng gak munggah? Iya. Lho awakmu seneng gak munggah? Guruku iku sayang ambek aku jarene. Yo aku iku kudu setia. Lho, Seta. Lah awakmu ujian piye? Tak kosongi yo jere sampean. Kejujuran nomor 1. Bener, kejujuran nomor 1 dik, tapi ujian yo izin. Gak tak isi monggo aku jere gak jujur. Lho wong isi dhewe kan gak nyontoh. Ayo tak isi dhewe tapi ora tak isi yo. Niatku wis ora tak isi. Lah apa niat gak mau isi ku? Wis tak niati ngono kok, nawa itu gak tak isi. Duh, iku niat model apa? Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Piye wong padake aku rondo 15 tahun yo wis kabeh dek pad. Rondo kok nganggo kabeh ki arep nggo apa? Jagane nenek sing ingin. Ya ngerti, Pak. Gusti Allah. Ngerti ora? Piye? Anakku 6. Anakmu 6. Pake 9. Pak sok Gusti Allah Pak. Ya muga-muga diakono pangeranmu ya Den. Ora lha nek anak 6 ki terus mbok jenengke sapa? Lah saking Pak iki beda kabeh to wong ki anak 6 barep kabeh. Tak jenengke padha engko ndak dikira pilih sih. Umpama kowe nyeluk anakmu sing barep. Ya tak jenengke PI. Nek nomor 1 ya GPI. Nek nyeluk nomor 2 Ropi. Nek sing nomor 3 Lupi.
Nyeluk sing nomor 4. Tapi Nyeluk sing nomor 5. Mopi. Nomor 6. Apa rondo 15 tahun Ya ben to. Ning yo hebat lho, atas iki wis sepuh, usia sudah hampir 50 tahun. Iya. Ning iki jek awet nom, jamune apa? Jamune ya cah nom-nom ngono kuwi. Padake. Nah terus nek sing tuwa-tuwa, Sing tua-tua nggo tambah pegel. Oh. Sorry lho, Pak. Pak, pegel napa encok monggo Pak, tombone enten Pak niki lho Pak. Aja ngono. Mboten ngersake. Nggih Pak, niki apek. Apek kok Pak, kula dhewe nggih moh kok apek. Wis tak kek odorono. Deodoran odorono. Odoran. Langgame apa, Mbak? Lak utang tundung melarat. Lah. Apik nggonku iki lho. Nggonmu apa? Iki jenenge tundung ngenekan. Tundung apa tapuki lho kowe? Alang kok tak SMS iki kena nggon nerawang barang sing ra ketok lho, Rek. Nggon nerawang barang sing ra ketok, umpamane kaya aku. Tak templekke. Ake tokno kadigdayanmu. Plek. Walah, mbok dicukur ora reng tok ya. Akekrek lho suwe-suwe kowe engko. Ya ora dikekrek. Lah saiki nek aku iso nerawang kowe, anu kowe iso nerawang aku. Saiki kowe dhewe trawangen. Walah nek iki ngono ora salah terawang tak templekke ngono iki. Lho, Reng. Piye? Mesem. Mencep. Aku mbayangke iso mesem iki. Alah, wis tongko, alah engko ning pondokan gampang-gampang bojomu matane diplester sik ya. Engko gambarno wae aku. Ya wis santai wae. Aku didusi, Mbak. Wah, sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak dudusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Yuh, kono. Mbak. Kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ning. Pak polisi bodel telakmu kowe engko. Loh, santai aku nek mung ditembak wis siap di tempat. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mung dokter kok. Lho, kok iso? Loh, kula dipek dokter wae mah lho, Bos. Dipek dokter kok emoh piye? Atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi ra nyepelekke to kuwi. Alah apa njaruk remuk? Lah piye kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Nek pas bladekan ngene iki ya endo. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Oh, ora nyuntike. Oh, tarakku nyuntike ndandale lah kemeng. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Mbak, infone. Sapa ngerti aku jodoh karo sampean. Cek, tak teko sik nontone sama apa? Kok sak takon weton bareng to, Mbak? Aku golek sing Senin Legi karo Senin Pahing. Wah, cocok iku. Aku Senin Pahing, Mbak. Emang kena apa to? Soalnya gue tumbal jan cowopet ngono sugiye. Aku gawe tumbal. Ora Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok medal. Yo ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido, cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot kok gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot gentan paling pola. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok.
Fitnah. Sopo lho sing fitnahi? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Remasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Nah, 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, perasa aku tanggal 30. Ora enek 17 Agustus ning tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Bentar tak remet gedhuk seket gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Hi? Ya WNI to, piye to kowe iki? WNI bareng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Nah, aku kan takon, apa salahe? Periksa sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploki doktere kowe. Lah wong ditekoni malah ngomengi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku yo gak suka. Entuk takok ora, Des? Angsal, Mas. Obat manuk gringgingan kuwi apa ya, Des ya? Malah diguyu tenanan kok enggak suka aku. Sabar. Obat manuk Gringgingan. Malah ngaget. tak jawab aku gue dhewe jo. Lho iki ngerti apa ora malah diguyu ae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku apotek ngendi-ngendi sak tekoki kabeh ra enek kok Des. Mangkane teko awakmu kuwi, Des. Kringingin. Iya, Des. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang, Des. Cepet-cepet no lawang to broso-broso no kenal pot, Mas. Cepet melawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Ojo takok aku ngene iki aku gak roh. Lho gak Apa kowe ndelok-ndelok? Lah kok ramen didelok ora oleh. Klubu ana sak ngono lho, nek ora oleh didelok iki. Tantang rapi kawus kowe engko. Ora wedi. Ndak mur ditantang rabi lho. Lah mbok ayo to. Los. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Carane awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Ha-ha. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Maknur aku sering disakiti wong, tapi aku meneng ae. Biarkan karma yang membalas. Kesuwen. Kok kesuwen piye to, Mak? Lah aku kudu piye? Langsung parani jotosi ae. Lah wonge luwih gedhe saka aku, Mak. Aku ora wani. Kok dadi wong nyusahne Gusti Allah ae iki kurma kerme. Lah jarene pembalasan karma lebih kejam daripada pembalasan menungso. Langsung parane jotosi ning nggon ngono lho. Kontan. Oh, berarti ngono ya, Mak ya. Ora usah nggo suwe ya.
Ngono. Wong kok nyusahne Gusti Allah ae, mandiri sithik iki lho. Jojo, takoni yo malah ngamuk. Dong ora. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Nek kawin kaya dene numpak mobil lumprengan. Lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Nah, nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpaki yo ora dibayar-bayar. Oh, kowe wong edan kowe iki kok numpak ditumpak. Aku lu wis mandi, kowe ora teko-teko. Awakmu wis siap to? Ya biasanya cah wedok danjane jam-jaman, makanya aku nyantai. Sido apa ora? Ya sida, Sido dolan apa ora? entana sik tak adus. Ayo lek mangkat. Engko nek jajan nganggo dhuwitmu ya. Aku ora ndidit. Lah sing ngisor piye? Ora sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Suwe ora jamu. Jamu kodhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu kodhong kecupuk. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Kowe ngerti nggak kepanjangannya DPR? Ya tahu lah. Apa rupanya kepanjangannya? Dewan Perwakilan Rakyat lah. Sepele kali adik sama abang. Ah, wis ngerti kan gue Dewan Perwakilan Rakyat. Berarti DPR itu perwakilan rakyat. Abang lah sebagai rakyat pengen apa? Ya kaya lah. Wis diwakili karo wong iku. Rakyat pengen dolan nang luar negeri, wis diwakili wong iku. Rakyat pengen mangan enak, wis diwakili karo wong iku. Segala keinginan rakyat kabehane wis diwakili wong iku. Cuman sitok lah wong gak gelem mewakili. Apa, Dek? Kesengsaraan rakyat. Iya, lah sing ngisor piye? Ora sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna. Wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu. Aku ora butuh bondomu, Mas. Aku ora butuh duitmu. Sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho huak. Nek nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathah nang kaya ngono iki lho. Taombe uyon. Meduh, bisa-bisanya sembrono loh.
Halo Mas. Halo, enak apa, Dik? Men piye to Mas? Lah aku nyapa? Boxere sampeyan iku lho. Kena apa? Kok bisa-bisanya ketinggalan di jero jeding? Adalah, lak tenan to. Yuk kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Yuk ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Ceng kok gawe lo kok bisa nih punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sepenting tak saut ngono ya. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no lah lak tenan to. Yuk kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Yuk ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Ceng kok gawe lo kok bisa nih punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sepenting tak saut ngono ya. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no prayo perang iki. Kamu kok bisa tuh pipis iso mbok cepet sakan boxer-boxeri? Lah piye nek ora dicepot yo teles kabeh to. Jane lek mau pipis modele piye to Mas? Ya ora mesti, kadang-kadang kayang, kadang-kadang ya nungging, jengking, ya tergantung mute. Wong lanang nak pipis ngono ta? Ya ora wi aku tok. Lah nek awakmu pipis itu model piye? Alah kok malah bahas model pipis sih. Lah Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Tasah pengen. Anja. Pitik kuwi anake akeh. Mudar kowe iki lho, gak iso we. Ayam itu anaknya pitik mana? Pitik ngendok. Wah, wis. Wah, jan powek kok kowe. Pitik ngendok ya. Pitik ngendok. Aku manae lho nyapu aku malah goblok. Yo, pitik ngendok e. Ya, pitik kuwi endoke akeh. Mudar ki nek kowe. Ayam itu telurnya Jawa apa horen pitike? Jawa apa horen? Sing akeh Jawa apa horen? Ya sing ternak horen lah Mas. Akeh horen ya? Iya no. Pitik horen endoke akeh. Mudar kowe. Ayam horen telurnya sing putih apa sing ireng lho karekan. Pitike sing opo? Ae ta Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin katoke. Dianggep gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lak jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben rasumu. Nggih nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Madu goreng gak sama tegak. Raden Janaka. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu karo Raden Janaka. Aku ndek fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi perjurit. Wis rasa kok kan gunem tanpa gunem.
Wong golek ukara ora iso. Kakean gunung tanpa guna. Kakean gunung tanpa guna, minggira prajurit madu kok rasa sae kok. Tak sae. Mosok prajurit madu kono kuwi kudu dirayu. Begane kambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo, begane kambil gading, bejane sapa sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali, sapa wonge ra pengin ngetok lencir kuning merak ati, sapa wonge sing ra pengin melok. Betul Dik Cil, masuk Pak Do. Kowe dikeloni ping pindho dikeki dhuwit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Dikeki bayar ping pindho 300. Nggih. Halo. Sing kelon pisanan apa kelon kepindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikeki pira? Mbuh lali ya. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali. Lali Tanjaya lali, Mbak. Ora enek sing lali. Wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya ki wingi. Keki pira? Dikeki pira aku teko, Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikeki pira? 150. Halo. Kowe Des. Sampeyanku nek rabi kambek aku pengene duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kok lek misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis gone garing iki masih sok guwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kok usah marung ki ra mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek no, Mas. Engko budal karaoke kok lek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik iso. Bawa rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama kok lek misale ngene dolan ngene Kaji Kadri engko nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Engko lek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam aku tak budal sik ya. Oh iya, Mas, hati-hati ya. Ya ngono, meneh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah engko nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule katok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kon anteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cewek dedok ni ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anjay. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin kathoke. Dianggep gak gatelen tapi ora kathokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lah jemputku semriwing ora nganggo kathok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Nggih nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Jan medu. Bisa-bisane sembrono lho. Halo Mas. Halo, enak apa, Dik?
Mana piye to, Mas? Lah aku nyapa? Boxere sampeyan iku lho. Kena apa? Kok bisa-bisanya ketinggalan di jero jeding? Adalah, lak tenan toh. Yuk kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Yuk ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe kok bisa nih punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sepenting tak saut ngono Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lu biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Tasah pengen. Anja. Alah, lak tenan toh. Yuk kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Yuk ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe kok bisa nih punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sepenting tak saut ngono Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lu biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no prayo perang iki. Kamu kok bisa tuh pipis iso mbok cepot sakan boxer-boxere? Lah piye nek ora dicepot yo teles kabeh to. Jane lek mau pipis modele piye to Mas? Ya ora mesti kadang-kadang kayang, kadang-kadang ya nungging, jengking, ya tergantung mute. Wong lanang nak pipis ngono ta? Ya ora wi aku tok. Lah nek awakmu pipis ini model piye? Alah kok malah bahas model pipis sih. Pitik kuwi anake akeh. Mudar kowe iki lho, gak iso kowe. Ayam itu anaknya pitik mana? Pitik ngendok. Wah, wis. Wah, jan pewekok kowe. Pitik ngendok ya? Pitik ngendok. Aku manae lho nyapa aku malah goblok. Yo, pitik ngendok e. Pitik kuwi endoke akeh. Mudar ki nek kowe. Ayam itu telurnya Jawa apa horen pitike? Jawa apa horen? Sing akeh Jawa apa horen? Ya sing ternak horen lho Mas. Akeh horen ya? Iya lho. Pitik horen endoke akeh. Mudar kowe. Ayam horen telurnya sing putih apa sing ireng lho arekan. Pitike sing apa? Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Sing dikeloni bendino kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kaget tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas. Ngene drijine iki lho enek motone. Kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek setia ya pangga setia. Ya enek benere nek ngono kuwi. Iso ngentek-ngentek kuota. Lah aku telepon lho numpang wifi nang warung. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Jelas ora, Mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Kok dinggo nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Ya sing jenenge laki-laki perkasa. Malam soto. Lah malam apa?
Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, mas aku wayah jatah gak aku yang lali. Iso lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Jumat ndengi lho. Wis karo mbok wek. Jumat wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ra mangkat. Gak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk manuk tak ketok ben bundrek. Lah nek mbok ketok praya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Madu kara enggak nih sama tegak. Raden Janaka. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu karo Raden Janaka. Aku ndek fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi perjurit. Wis rasa kokean gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean gunem tanpa guna, mingkira perjurit madu kok rasa sae ke. Tak sasae. Mosok prajurit madu kono kuwi kudu dirayu. Bapak iki ngenakno kon, pupuk bapak si Odip. Ya apa rek? Mau Pak wurungno mari Pak. Aduh kon iki niru sapa bebekmu gak ngono kon iki. Dadak warek kok tuturane tambah suwe. Angel tuturanmu iki. Wah aku sih seneng sekolah kok. Lho, sekolah tetep sekolah. Ya wis gak oleh. Lho, gak oleh apane? Bojo yo gak oleh sekolah. Ya diatur lah iso sih nak kuliah. Ngono lho. Ngerti ya? Dadi mari kawinan, kuliah. Sapa ngerti besok kon iso dadi pilot. Lho. Iya dak? Oh, arek kok tuturane angel temen kon niku, angel. Iya, begane kambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo, begane kambil gading, bejane sapa sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengen ngetok, lencir kuning merakati sapa wonge sing ra pengen melok. Betul Dik Cil, masuk Pak Do. Alah, wajah filteran lho. Ngelok-ngelokne aku wajah filteran iku. Tanah iya lho. Wajah tanpa filter yo. Masih umur 25. Iya, 25 diwalik tapi. Iki yo lek sampean iki bener serius dadi bojoku. Lah sapa sing pengen dadi bojomu iki lho? Iki tes pertama iku sebenarnya sampean iki gagahe transfer C. Ora diomong gagah lho, aku ora patheken. Durung ketemu aku tapi transfer C ning rekeningku 1 juta. Lah wong golek dhuwit ae direwangi adus keringet tok, trimo diwahne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah Doro iki lho nek gelem pek. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Statusmu apa? Dudo. Ada lowongan nggak? Ora enek, lowongan wis ditutup. Ini Wek dikeloni ping pindho dikek duit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash.
Dikei bayar ping pindho 300. Nggih. Halo. Sing kelon pisanan apa kelon kepindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikei piro? Mbah lali ya. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali. Lali Tanjaya lali, Mbak. Ora enek sing lali, wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya iki wingi. Kei piro? Dikei piro aku teko, Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikei piro? 150. Halo. Kowe. Kowe Des. Direwangi adus keringet tok, trimo diwahne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men, omah doro iki lho nek gelem peken wis. Terus yang ketiga, harus mengadakan pesta pernikahan 7 hari 7 malam, mengundang selebriti Indonesia maupun luar negeri. Biyo, lah kok ramen. Nggo dhuwit gambar ungkal iki yo piye? Lek wis cocok kowe baru kowe DM aku. Aja kowe ngedabrus, yo pelit-pelit kowe. Aja yo sampai daftar, aku ra seneng wong pelit. Direwangi bendino nyambut gawe adus keringet kok trimo diwehne loko-loko. Prai. Anjay. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Oleh musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anjay. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa nang desa nyewa bojone wong angel ya? Ada rumah aku Pak Grobak jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapan ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sak ngerti yo. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok seru masaku kok gloko. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik nyewa. Lah ora wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapa ora mbok sewa. Ran blegok. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Loh, kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang tidak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Mbak, jajal nek iso penjaga telepon kecamatan Kotai singkatno. Wong bendino pakani singkatan nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning arep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem kok. Anjay. Bapak-bapak, bapakmu akeh men to, Le? Ya anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir. Oke. Oh, anu ra mohon maaf. Ibu-ibu. Iya, ibu akeh nek mik ning Growandul ngono. Angel to mengkaro cah iki aku. Lah kurang sip, Pak. Pada malam hari ini sing ngarani awan ya sapa? Nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas. Saya di sini sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki neng ledok bener saya di sini piye to bocah iki. Terima kasih. Apa wis dikeki? Durung. Pak Lurah ora ngekeki no. Kenapa rambutane ora praktis. Ya carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contone lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine Bi, jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to.
3 tambah 3 yo 6. Ya genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca. 6 pi. Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irung etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur tekok. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengin spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing ditumi mung dulur-dulure. Ireng lagi perang menit loh mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Ora. Wah, marga niku marga. Marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Oh, Liceng kuwi kali kenceng, kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang padha karo Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes. Pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Rong tahun po 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Dipijet urut. Alah bodomu. Kanggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kayak keren. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng ya diurutke. Saka RT 1. Siji teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wis ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 kuwi kekno bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukokne rongsak. Ki nek awakmu lah aku moh ngambung. No. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sik ini, Mas. Yo. Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Kenal nih, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning kono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara ik-ik-en-ik. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik rayen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Lah wong jenenge second lho, ya mesti enek besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki.
Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lah Sampeyan ki yo ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan. Sidane dikepruki bojoku. Lah iya karo ndene adol ngono kuwi ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus, padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku guyon Pak Ton. Iya. Pak Ton, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal nek aku ro ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae. Dadi Bang Percet iki kudu senyum saithik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep. Kue wis pirang tahun kue ngerondo tur. Mbok aja nyelok tur ngapa lo, Met? Nyelok Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk Ririn? Yo kan neng Rin-rine lo, masa celok tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk Rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karep ulah, Met. Ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena kugur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, apa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin meneh iku tur? Wegah, Met. Enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikrubengi sem. Gowo kopi sesuk. Pomo ning mahku tak susoni, Pak. Lho. Iso pomo ning mahku tak susoni piye to? Maksudku kan yo bakal kopi. Pingkah nih pancen ketok jahat ta iki ya. Iya. Assalamualaikum, Gus Idam. Waalaikumsalam. Modele kok ndondok kos-kosan ae. Kayak delivery order ya. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Bu sapa ora ngerti. Bu sinten jenengan? Bu Abel Pinkan. Bu Abel Pinkan. Aba Pinkan. Oke. Rumahnya mana, Bu? Rumahnya bawah Gunung Budek. Bakul kopi. Gunung Budek mana ya? Gunung Budek iki? Tanggung campur darat. Aduh kok gini. Pirang menit, Bu? Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan Kotai singkatno. Wong bendino pakani singkatan nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dihubung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning arep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem no. Anja. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan ka. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak gue nek turu Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kena tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Jaremu piye? Guyonmu lo marai nyaman. Guyonku nggarai nyaman. Witing tresno jalanan kulino nih kalau malih sayang. Aku juga sayang. Tenane. Sayang, aku bojone uwong. Trai dulu kok jaran. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo
dateng PLN ngono lho. Kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku rak tem PLN wis. Ha iso. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya lak teruk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, ge bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kenapa? nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Pemadam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Pak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi pemadam model apa ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas aku dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kenek. Anja. Saman kok pinter basa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo make ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Apa iki sing arane janda pirang? Masalah iki lek tak pirang ki regane rada medun lho. Lah mosok guru-guru rambut iso banting harga. Dek banting kau. Tak ireng to. Beh ora nek rego belas. Lah wong-wong iki piye to leh nyawang? Wong alami mosok ora nek rego. Dek saiki kan mayoritas janda pirang. Yo cuma manut kancane duwe pedoman dhewe. Dene iki mosok pirangnya regane dhawur. Mundak. Awakmu jane manis nek rambutnya ireng. Engko coba aku ki arep tak ireng kok dilek dikira perawan. Lah mosok perawan ora didelok kok rambute. Mangsa aku glokok injaran. Pirang ya ben. Ini parahnya. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawa lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ratu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wes ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 ki kekno bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukokne rong sak.
Kini awakmu lah aku moh ngambung. Ojo mateni pasarane perawan yo Mas. Dek kapan aku ngomong ngono kuwi? Masa angger muni janda semakin di depan. Tara senenganku rondo lho. Rondoe mau wedhu kok diwolak-walik lho panggah jos. Bojone wong semakin menantang. Ya ora nek bojone wong. Ngrusak pager ayu, mboten pareng to. Tapi nek karo rondo aku maju ngarep dhewe to. Hidup rondo. Aja ngono to Mas, janda beneh lho. Ayo Dek. Cinta rondo sing kae. Pitik. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca pitik. Nggih nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur nang kono kuwi. Iya. Tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge O nggih Pak nggih. Sarwa nganggo oh, iya. Upamane tenggene kula jendela, meja, mejo, segak, sego, kontal, mencolak. Biar blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kayakku. Sing blusukmu tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kayak. Halo cah elek-elek yang saya hormati. Eleke tapi manis. Aku pengen takon ya. Gaya narep takok dadak nginyak elek barang. Aja marah, aja emosi sik to, aku tak takon sik. Iya arep takok apa? Kowe nek tuku katok dalam kurung sempak. Nyapa? Kuwi awetmu pirang tahun to? Lah ya mbuh. Wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal ki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol lho. Aku ki ora. Aku ki bare ndengi tuku sempak ki. Bare ndengi ya. Iya. Kak dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu terus piye? Aku meteng, Mas. Lah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane to? Yo tenan, Mas, mosok aku acting. Lah apa wis mbok tes kehamilan kok iso meteng? Wes tak tes kehamilan, garisnya 5, gak terima meteng, muteng aku. Alah, paling kok kaya meteng karo Wito kuwi. Kok sok karo Wito to, Mas? Mas yo karo sampean, Mas. Wong sampean tok sing maju liwat sawahku. Lah piye wong aku ora rumoso ngeteng iki kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok. Piye lek ngomong kok aku karo bojoku? Yo mbok piye carane to sampean ngomong ning bojone sampean kok aku wis kadung ngisi ki utangku kok ngisi yo dientoke meh kok bingung. Ayu tapi ra di bojo, beyuh leh melase. Yo wong trek kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo trek. Penting sehat. Ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi ora tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kalau ting kluwe cek murah-murah gitu. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo ya tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono iki disile. Sedelono pira entuk tak cakok yo rumah sakok greket jaran. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Yo lek ayune ora lho. Iki nggih filter. Jane ora filteran yo blegadus aku. Makanya aku ki filteran barang blegadus ora nek ayu. Endak sak menika. Ning lek ora di bojo iya. Lah yo gek ndang golek bojo ngono lho. Yo banter-banter cocok rumah sakok. Lah aku apa piye, Mbok? Aku contone mbok kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? Lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenane wong lanang. Lah iya apa ora? Kok kene wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya nek. Ngene iki apa? Saiki padha-padha wae. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok endi? Cepete lawang ya.
Kowe nek menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah dudek aku kroto. Orang enggak aku ning ngomong iki. Kroto. Cukup. Dek, Halo Mas, aku harus ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa toh Mas. Tapi aku nggak gandeng, Dek. Lah kan sing seneng kowe, aku ora. Rambutmu dhuwur kok apik mentok, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran Mas? Yo pengen roh ae. Iki ireng karo abang rambut dhuwur, mata toh. Coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neka-neka. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Gaya nemtek urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barange melek kualitase. Ngono lho. Lah kowe iki lho apa wis tau weruh nggonku ye? Kok muni elek iki. Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah tenan iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kecen. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Dek, Halo Mas, aku harus ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa toh Mas. Tapi aku nggak gandeng, Dek. Lah kan sing seneng kowe, aku ora. Gaya nemtek urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barange melek kualitase. Ngono lho. Lah kowe iki lho apa wis tau weruh nggonku ye? Kok muni elek iki. Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah tenan iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kecen. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu amba? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpok. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neka-neka. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu.
Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok nggo ngelapi, Mas. Jembatan gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Manur aku ingin nang warung tuku sampo merek Sunse. Lah bakule tak ambung kok ngamuk-ngamuk piye, Mas? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu nggih Mas yo. Lah nopo to Mas kok takon omahku barang iki? Apa cici-cici? Tak iwangane bakul, tak iwangane ngeplaki sampean iki lho. Lah kok malah ameh mbok keplaki to malah aku ki wong takon kok malah. Kok cek sadar ngono sampean iki? Wis sajane salahku apa to malah aku ki tuku sampo merek Sunse kok iso. Kuwi ngono mareke Sunslick ora kok Sunsik ngono ora. Oh alah beda to Mak. Tak kira ki Sunse. Lah untung ya Mak ya. Lah kuwi untung ora digerbek wong akeh kowe ya. Wong yo ora ngerti kok Mak. Sherlock Mas Sherlock saiki tak gebukane sisan sampean ki karon cek sadar. Iki kanggo bapak-bapak emas-emas. Nyapa? Aku arep takon. Arep teko apa? Ngopo kok hobi ngopi neng warung? Ngopo? Rasane sing beda. Padahal bahan kopi kita, guys, rak ya padha wae. Ya padha, tapi beda sing gawe ya beda rasane. Kopi gula karo banyu panas. Wis seru. Ngopo ora tuku kopi karo gulane terus gawe neng omah? Lah iya. Kok kudu neng warung? Lah nek nang warung ki kopi karo gula lho takerane pas. Mulane nyampleng karo leh mbagekne ki nyenengke ngono. Monggo Mas diunjuk kopine. Lah nek nang omah ngelungne kopi ngene karo nyentak. Endi iso ngrasake kopi? Ya pilih nang warung. Anjay.